Tes tes 1 2 dicoba. Pokoknya bengi iki dicoba kabeh pokoknya. Wis ora oman penonton. Lah kaya padha ae. Ayo. Wis aja ngersula ancen ya wis nasibe dagelan yo ngene iki. Ya untung ora diteken nangko, ngetok nangko malah barengin metune sapi kowe. Ayo, penonton 5 turune 3 hari 2. Ning yo ora apa-apa. Ora apa. Ora masalah, sing penting bengi iki ya to. Dhewe kan nyambut gawe. Bengi iki melu mangap yu bagyo karo bapak sapa pimpinane bapak sapa iki Watono. Ah bapak Watono bengi iki ya to. Iya. Bengi iki ngebyake ketoprak. Ah. Dadi ketoprake tropo tunggal. Ah mau yo bar didongake karo sing wedok-wedok. Lah mulane kuwi bengi iki ya to. Bengi iki ku Pak Watono nglumpuke seniman seniwati sak tlaga tunggal dikelompokno dadi siji. Nah. Tijak nyambut gawe bareng-bareng. Muga-muga wae ketoprak tlaga budaya iki ya to. Iki iso lancar, iso mengudara. Ah, bener. Iki mang lagu apa? Iku. Net. Iki mau ketoke serampat nggih, Pak? Serampat. Ayo nek lagu-lagu Jawa. Terus lagu-lagu dangdut. Ngene iki wis lumrah ning Jawa. Nek lagu ya to nututi lagu-lagu siji urung rampung wis ganti lagu liyane. Nek aku nek nyanyi ya mon nek nyanyi perkara lagu Jawa, lagu dangdut. Kuwi wis lumrah ta cilik-cilik arek kowe iso. Gayamu ae. Lho, gayamu. Aku iki saiki ne oleh aku nyanyi uga ning Indonesia lho. Asamu. Kowe iku ah iki urung krungu ta. Aku lagi nyanyi saiki ning luar negeri. Luar negeri maksudku. Tapi ning kono daerah Cina. Wih gayamu. Lho. Lah rupo kaya sepel. Ora ngerti. Lah rupo kaya sepel bom nek teko Cina bareng. Iki ora ngerti jenenge kondange kluwek. Kondange kluwek nyanyi teko negara Cina. Negara Cina. Iki ngerti bintang film Jet Li. Jet Li. Jackie Chan. Jackie Chan. Andi Lo. Andi Lo. Iku anggere main film sing nyanyi aku. Kowe iku wong. Aku ki ora ngerti to. Lho, mosok kowe wong. Kowe nek gak percaya, mulane aku nek lagu-lagu gending Jawa. Gending dangdut ini ku wis biasa pakan aku. Pakanamu sabun. Nenek lagu Cina urung karuan nang sing iso. Berarti ki iso tenan lagu Cina. Ya iso masa ora iso tenang. Bojomu kan ngerti olehmu nyanyi lagu Cina jajal oleh nyanyi. Kira-kira bojomu ijek melek apa ora? Karek putu kutha are. Hah? Karek putu kutha. Lah ngene iki ya mentolong putune mentolong gelem. Lagu Cina? Heeh. Lagune sing piye, Jal? Lho, pas anggere ana syutingan film Jet Li. Syutingan lho apa sing nyanyi aku? Mosok. Nek ora aku ora gelem. Jet Li nek sing nyanyi ora kowe, ora kowe. Ora gelem main. Sing ngene nggih suarane. Sing piye? Sing lagune sing piye? Lagu Mandarin lho ya. Mandarin. Pas perang-perange rame-ramene. Heeh. Terus ana teng-tenge terus ngene. Wis isi tai wong. Ngerti ra? Wis isi tai wong. Tai wong ning jero WC. WC is rene go. Iya lah, iya. Iku jenenge bahasa Cina. Iya iya. Lho, ana piye lagu Cina? WC tai wong. Iku lagu sekolah ning kono. Ora ning Cina, ora ning Jawa. Iya ta? Heeh. Iku anggere WC ya tai wong. Iku ora basa Cina. Iku ora basa Cina. Lah basa Cina wong marai Cina kok ora Cina. WC isi tai wong. Iya pokoke aku atet ora atet iki. WC isi tai iya. Jawa jebule. Lah ora apa le. Lah aku ora anut kowe. Lah iki wilayah aku sing dibubah kok ora atet kowe. Ha iya. Aku ku sekolahku ado-ado kok ketok jire basa Cina kok jebule padha ae ya. Aku jane iki bengi iki wegah.
Pegal napa? Lho jare Pak Watono ngedekno ketoprak ya. Heeh, Le. Entek-entekane ketoprak dibeki keluargane mok. Ha kok iso e piye? Saiki ya dagelane kowe. Iya. Lho, lho ngono iku masem mbok jak wong wis jijet cakrat. Aku sakit anakmu mangi. Lho ngono iku anakmu ya mbok jak mbok kon jogetan ning ndi panggung. Ono siji sing ora mbok jak. Sopo jajal? Nyai Nem. Aduh lho. Nyai iki wis bongkar. Ketoprak ning luar biasa. Luar biasa. Aku salut karo Bapak Watono. Bapak Watono bengi iki ya to. Wis gelem kecek bondo. Ngedeke ketoprak. Uri-uri kabudayan Jawa. Iya. Mergo Pak Watono ngerti. Ngerti ne? Ngerti supaya ketoprak iki iso langgeng. Orang kasilet saka budaya mancanegara. Bener kandhamu aja. Mulane ketoprak iku kudu dadi ketoprak kudu sing ati-ati. Kok iso ati-ati maksudnya? Ketoprak iku ana telung kudu nutupi telung peranan. Kaya ta siji. Siji ketoprak kudu iso dadi tuntunan. Lah loro. Kaping loro ketoprak kudu iso dadi tontonan. Kaping telune. Ketoprak kudu iso nganggo tatanan. Pinter tenan kowe. Susah cilik kok pinter kowe. Kan diani. Ayo cacile kok. Tanganem iku ora cilik, wek kluwek. Iya. Ayo. Le ketoprak kudu dadi tuntunan. Ketoprak iki panggung sakmene gedene iki. Iya. Diendake panggung sandiwara diibaratno donya. Apa lakone ketoprak iki isine donya ya ana sing apik ana sing ala. Iya. Iya ta? Iya. Mau ya ana sing merkosa, lah bojone dhewe kok diperkosa. Iya, niku kowe padha ae kok. Wis ra ono ketoprak ngambung tenan lho bojone dhewe lho mau. Asli mau ning jero gak iso. Ngene lho, Net. Gending Jawa. Sing kaya ngono iku ra kena diconto. Dadi tuntunan. Dicontono sing apik-apik. Lho iya ta. Bener, bener omong. Tontonan bengi iki ya ta. Yeah. Kudu iso dadi tontonan iso gawe senenge wong akeh. Mergo apa? Iso gawe senenge wong akeh, nek iso gawe senenge iki swarga cadangane. Iya, pinter kowe. Lho aku kulino mondok. Ning mondokku gak suwe. Ning ndi? Mondokku mok sadina suwengi. Lho ning ndi kok ana cepete ngono mondok? Iku ning rumah sakit. Me bongko kowe. Lho iki perkara mati kowe kok ya. Ngene lho. Nah, iku sing sing dadi tontonan. Sing kaping telu tatanan. Tatanan. Ketoprak aja nganti nerak tatanan. Iya. Gawe lakon apa wae ya to. Aja pisan-pisan nerak tatanan. Kaya ta? Kae ana-ana tetembungane seje sutradara ya to. Seje cerita, seje alure. Iya. Yeah. Ning tatanan kudu nganggo paugeran ya to. Iya. Yeah. Digawe model piye aja nganti nerak alur cerita. Pinter tenan kowe. Aku seneng karo kowe aku. Aku sesuk mbok jak wis semoh aku. Gini mbok jak ngedos kok. Ayo apa gawean ning ngedos ya ngedos selan, Det. Ngene iki mang Gending Jawa judule apa? Gending Jawa judule iki mau serampat. Aku seneng Gending Jawa ana siji lho. Gending Jawa ana siji sing ora sing tak senengi malah. Gending sing kae lho sing jerene rondo apa? Alah, rondo. Rondo kempling. Kan iku aku seneng aku hafal iku. Iso. Ngene. Jajal ndas mundi Mbak Ayu. Ndas mundi. Ndasku iki. Lah piye? Lah apa rondo kempling kan ndas mundi iku? Lah ngono aku krungu ngene. Ndak mundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Lah ki tindakan ora ngondas. Iya ya. Ha iya. Ya kan mlaku ya ngene. Lho ya kan kan. Aku mlaku ya jenenge ngene iki lho. Sing ngene. Kowe yang grono wong liwat ra mripatem ra ngene iku. Ala ngene iku lho aku ra gumun wek luwek. Bocah ayu-ayu ngene iku ra gumun aku.
Lho aku lho cara diganjar duwe bojo ayu iku sobek uripku. Lho kok iso? Heeh, mending duwe bojo elek nek loro. Edan kowe. Lho kok iso? Mergo ngene, bojo elek karo bojo ayu. Ya seneng bojo ayu ah. Aku sing bento bojo ayu siji karo bojo elek loro iki ragate akeh bojo ayu siji. Lah kok iso? Heeh. Carane? Lho saiki ya to, wong nak wong ayu. Wong ayu arep nonton ketoprak ae. Wedaan. Lho, wedake ae apa? Mregane mesti sing larang-larang. Nak ora Ines. Ya, nak ora Ines Ultima 2 regane piro? Ultima 2. Piro? 275.000. Wih, wih, wih. Nggo tuku beras entek piro? Entek piro? Rong karung. Pirang karung. Iku nak bojo ayu. Beda nak bojo elek. Arep nonton ketoprak, ya to? Kepengen wedaan ora usah biaya sing akeh-akeh. Dhuwit 2.500 wis kena nggo wedaan wong loro. Iya bener kowe. Tukono wedak FIFA karungan. Lho. Omonganmu iku lho. Lho kandhani kok. Ono wedak FIFA karungan. Heeh. Lho iku lagi wedak. Nek wis wedaan wong ayu kudune lak lipenan bengisan. Bengise mesti rego larang sak ora rene Ines 85, 88. Nek wong elek ora usah lipenan, iya. Kepengin lambene abang gampang utekno pucukan jati. Bener kowe. Lah mulane iku. Kok bojo kok mok ora kelang rumati mok akeh putetan iki. Ngene ya to. Kowe ora usah ngejak ngomong aku suwe-suwe iki wis dioyak yogone. Iya. Jane ketoprak iki nganti kowe esuk ya ora masalah ora. Iya. Aja iki wektu mepet ta ya. Jane emang amarga ditokno lah aku ya seneng. Ah, iya toh. Jane wektune entek. Iki sing kepikiran iki aku. Yo iso. Aku eling. Kunciku iki kunci motor ilang. Iki tenan, kunci motor ilang. Saiki dina utangem sauri tak nggone tuku kunci motor. Lho, kowe iku piye, Ler? Wong sing aku sing utang urung kudu nyaroke nake wae, Ler. Aku iki kok gak iso mulai tenan lho, wek. Kunciku hilang tenan lho. Iya, aku ngerti kuncimu hilang. Tak gone tuku kunci. Ayo kowe kok nagih terus ae. Aku sing utang e ra kudu nyaur. Blubah kowe iki. Kowe iki blubah. Utang ditagih om bulet. Ngene lho, iki terus terang. Iki terus terang ya. Kowe njaluk ngandakno sunar piye? Aja. Sabdakno sunar karo jadame putih. Ngene lho ya. Anjen aku percaya nek diutang kowe. Iya ya. Utang kowe 100 ta? Eling ngono. Tak sauri. Lah, nanging ana wektune. Mergo utang ki wajibe ngaur nek ra duwe. Iya, semoyo. Oh, dadi kiki aku semoyo. Semoyo terus. Ayo semoyo ora apa-apa ta. Nek gelem-gelem apa ora? Ya penting buat sauri, aku butuh tenang kok. Ayo gelem apa ora? Ya gelem. Nek gelem sesuk jam itu Reneo. Jam itu aku bali. Bali Rene. Reneo tak duit ke sono. Wis sono. Nek urung jam itu. Duit ya urung ono to. Nek liwat jam itu. Amblas ilang duite. Duit mau lunyu ya. Ayo mulai. Duit mau lunyu neng ono. Mulai nek kepengen jaluk sarutang jam itu. Tes ke tekan kene. Jam itu tenan lho ya. Jam itu. Awas kapan jam itu. Nah, tak tinggal. Ora percaya karo aku saiki nek kandha. Tinggal goleki kunciku sik. Oh. Goleki sik kunci. Kok ngono ah? Wong ngomongi kanca. Kanca utang dik 100 e kok di uber-uber. Padahal aku yo ora duwe. Tapi aku di cageran. Engko ya aku ya tak tagihe nek anjene. Wong rene. Aku iki dhuwit 100. Kowe iku gremang-gremang dhewe kaya bentuk. Iki mau kowe ceblok kondi. Kono lho, kok benduduk tekan kono nganggur. Iya, kelanget aku mau benduduk. Lho. Kek tiwas kok beneran? Apa? Aku wingi goleki kowe lho. Goleki aku lho apa? Alah. Wong aku tekan gonamu. Lawange merono bojomu sing mengo malah. Tekan kono aku. Lha lho apa? Ya ge aja lali ngono.
Iya, aku duwe hutang karo kowe. Ayo mula kuwi. Iki ngene lho ya. Iki wektune wektune wis sedelok. Coba utang utangmu 100 aku benehi, aku tandang bali. Sik yo. Aku iku arep kowe nyauri sapa le? Lho, aku buta tenan. Aku butuh, aku tak gawe wong. Nek ora mau sauri aku ora diberubel. Gorene lah. Aku iku urung duwe duwe, nek utang mulo wajibe sahur. Ayo, kene nek gak di duwe aku kapan lah nyarahku? Yo tak semayani. Kapan? Yo esok ngono ae. Esok. Yo. Aku esok rene tenan lho. Yo. Ya engko aku rene nek gak ono awas kowe. Aku tak ngono sik. Yo. Tak. Engko esok tenan lho ya. Yo yo. Ngono lho sing ngadoh. Ngono kok. Nek ora sauri awas esok lho. Yo yo. Aku di aku sadhe wong tenan esok tenan ya. Yo yo kakek ya. Sok nake utang lho iki buat utang kondi cah apa lah ana apa cah iki rek kaya wong edan cah dan gak masalah kek gremang-gremeng dhewe ra ana kancane ha iya luwe kek mlebu neh kok orang ke jane iki ngomong karo sapa? Ya ngomong karo dhewe, awake dhewe. Kowe ngomong karo awake dhewe, kluweke mau tekan kene. Oh, ning ndi tak goleki gak ono kok iso. Lewate kono arek mang. Hah? Lewate kono lho. Oh, ning aku ora petuk iku lho. Alah, awake gedene ngono ora kepethuk kowe. Lho ya. Ya le. Slender kandhani kok. Ayo jam 7 lho wek-wek. Ayo iki jam 7. Ayo. Janjium piye aku. Ayo gorene gowek tak gone tuku kunci. Aku sesuk iki gak iso mulih tenan lho wek. Aku urung dhuwit kok. Ayo nyaur sapa? Wong sapa? Sauri 100 aku iku luwak dhuwit yo. Lah tak semayani ya. Oh. Aku iku urung duwe. Gorene. Aku iku urung duwe yo. Lah aku ngene wek. Rene ra rampung iki engko. Piye. Iya to, perkara duit utang gampang ya to. Mau jare janjine utang kenane nyaur nek ora duwe semoyo. Iye ora apa-apa perkara kunci mengko tak golek-goleke karo tangga. Iya to. Sing baku ayo melu mangayu bagyo ya to. Muga-muga tlaga budaya iki tetap jaya, tetap mengudara. Panjerane akeh. Amben tegelane karek siji. Kari sapa? Kari aku. Lah aku karo wis mati kowe. Wis ora apa-apa rene pati iki kari ginaris. Sing baku ayo seneng-seneng. Imang dangdutan wis komplit ya to. Cah wedok-wedok. Ha iki sing ijep padha wungon iki piyai-piyai sepuh. Ayo disugoto nganggo gending-gending tayub. Nah, tayub kae. Tayub ditata cek men ketok guyub. Nah, ya. Tayupe. Ayo bablas ngetan bae. Ning gone Tuban. Sriwuning ya. Gong 6. Engko nak wis ketemu ditumpakke sepur. Lho. Iki mau ceplok ning ngendi? Alon-alon pakon ning kelakon yo Mas Kluwek. Iya, Mantan. Gendah-gendes sing penting kena butuhku gerak. Yo. Yeah.
lan sabaya pati. Yo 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 Sopati naliko ing uni kapupo ing matiologo perang tanding lawan minajiko katros naning wirat moyo suka-suka kudu eling lan waspada. Aja nganti kadengangan marang bendoro mengko mundak kena duka. Ayo sing baku bareng-bareng ngayahi kewajiban. Ayo ya. Yeah.
Mas Wijaya. Cuma kok ana ing gunung kipas. Jaluk sapian tu supaya kunduk ke Garwan Dewi Gayatri. Ana astane Paman Prabu Jaya Katuwang. Karo aku kuku. Saben aku nyeleng ki bakal pisan rati lewes. Kang Mbok Paudi. Sok katur panjang sampun katundung saking gunung kipas. Panjen pangeran. Kang Mbok Paudi. Mongkor kulo semanten saking jroning manah kulo sinareng panjenengan beberan kalian Kang Mas Ronggo Janur menawi saking pamanggih kulo Bagyo mulyane Hyang Kesang boten kados dene Kang Mbok Pampil sarta Kang Mas Ronggo Janur kenging menapa Kang Mbok priyayine bagus pideksa sarta sepi yen Kang Mbok paukir kulung gumun sangat sampun kondang kawaco wajib kegiatan pun Kang Mas Ronggo Janur kalau nopo dados Kang Mas Ronggo Janur menikuh senti ingkeng mahambur yang itu panjang kuwi pitakon aku bakal meni pawang sula yang itu Kang Mas Ronggo Janur isa kacon dongan jenenge tumbak guntur lawe dewe ini ngegol-ngegol ke katik dayani Kang Mbok Auge sok ngaten Kang Mas Ronggo Janur ngantos sekti kalau mau namung kacondo aku jadipun guntur lawe pancen bener Kang Mbok kagem ngawekan yamrih sampun ndadosaken gedah Kang Mbok Auge sarta Kang Mas Ronggo Janur menawi wonten kepareng guntur lawe badhe kusuna ngambil yang kau pancen siramu di pengajap mengterima ngambil kanggo ngelengke tolong ngemote lawan garbaku rada diopo rambin sama taro ya nyanyi satrio lawi aku ramiris
Banur maju sak cangkah. Garwa Claudia Jenggayatri salib gondangipun
Garwa kula diajeng Gayatri Darmawan ingkang nami Mojo. Anaipun kakang. Wah, Mojo kula wau dipun dari garwa kula raosipun pahit kakang. Raosipun pahit menika leres. Yayi Wijaya, kakang Lawu. Jungguh marang lelakon. Riko Yayi Wijaya babat ananing alas tarik. Jur Yayi Wijaya gundang ing rasa ngelak. Saya-saya wit ojo iki mau kadhatine Yayi Wijaya. Wah, ojo mau rasane pahit. Mulai Yayi jungguh marang lelakon. Amun songko pamawasipun kakang. Iki wis kawujudan kraton utawa negara. Pantesi diparingi jeneng Podmas. Kakang Lawu. Menika leres pandhita panjenengan. Mila pinangka dados pasaksen kakang Lawu. Jumbuh lelampan nalika babat alas tarik. Mila kalenggah samika alas tarik katelau mojo pahit. Mojo pahit. Lan kula ingkang badhe jumeneng nata wonten ing mojo pahit kanthi jejuluk Sang Prabu Kertarajasa Jayawardhana. Kertarajasa Jayawardhana. Labuh-labuh panjenengan dumateng kula. Mila kalenggah sakmenika kula badhe paring ganjaran dumateng Kakang Lawu. Kula paringi ganjaran wonten ing bumi pesisir inggih bumi Tuban Kakang Lawu. Bumi Tuban kasinggihan. Sinuwun. Menawi kula kaparingan kanugrahan bumi wonten ing pesisir Tuban. Menawi saking ngersa dalem Sinun Prabu Kertarajasa Jayawardhana selami gesang pancen kula sampun ngrantos lajeng benjang punapa Yayi Wijaya utawi Kertarajasa Jayawardhana saged nglungguhi palenggahan wonten ing negari Mojopahit. Mila Yayi jumbuh kalian lampahan pamundutan saking Bapak Watono. Monggo mugia keluarga saking Bapak Watono kaparingan berkah, kaparingan selamat lujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa ing ginjang sakmadhegipun kethoprak tlaga budaya mugia tansah laris. Prawula menika sinuwun. Monggo redening wonten negari Mojopahit sampun wonten ingkang ngergani kaimbawan mboten sanes sampeyan dalem. Monggo kula suwun sami sareng-sareng kembul